Jadi ngenteni jam 12 awan, dandanan. Iki sakit napa, Kong? Hah? Anu aku watuk karo wetenge kok. Watuk kali madaran kali Watuk sesek. kali modern. Oh. Bahaya, bodine bodi katel kok. Apa masalah kata jumlahan. Kon kajian enggak belum bangun. Kegiatan. Memang gue. Nah, tekan lho. Bukan nangis lho. Nah, nangis. Jujur. Nah. Iya. Ayo. Ngetok-tok, Kong. Nek ora sama bocet. Sampeyan engko nek lara sampean jejeg madhep munggah. Sing bocet sama dicet. Sampeyan golek iku. Iku dengenane gering wis mari wis gering neh. Ngebane kaya gering ngono kok. Ngebane oleh angka apa piye? Wah, Sumpah apa? ngebane gering. Geringe ngeban. Geringe ngeban. Lho lagi mari terus nang sawah teh. Di tengah. Ya. Ada. Bisa lu kumat. Jalur leretnya, rada leretnya bakon. Ban pensiun. Lah. Tapi jenis wong tua ya. Jane gak enak nang omah ya. Kuwi tak tidak seneni ora gagas. Wong tua ben mati terus ngono itu. Baik. Dulu sing dulu larang ada di sana. Sana isi sore loro ke super. Siwal kuwi lho. Nah, Oh, lho wong loro lho isi sore. Iya. Tapi ngomong ngetes tenan ngetes. Tes, pol tes. Tes. Wedok itu. Sapi nang kono kepomo karo mandar. Manis suket nyat. Tapi rezekane Apa? rezekane tuku dari tuku yang pare. Alah rego 9 10 Duro tapi cilik. Nang arane anu tembus ya. Unjung-unjunge tembus iki angel iki ya terus iki. Kuwi nek wong kok awasi kuwi unjunge tembus puser. Enek ning dhuwure ngono terus anu. Tapi ya tenan kok. Aku ya gumun kok. Nek sing tikus kan senane nomane. Tikus sama sapi akeh. Lari apa terus ya. Dari gumun sapi tak bojone pisan kok langsung dadi ngono jare. Iki mana lanang umur 58 ya wis. Ya ini rawat jadi itu loh. Tapi sayang lorot pisan, mati pisan. Rumah, Kong. Tipis kandungannya anu tipis opo ngono. Terus sampai gedine gede. Makku bantu. Sering gitu. Tidur isi di gitu. Ini yang masku. Apa? Apa sing ketene awakmu? Aku ompong atas normal. Ya malah sehat. Masul ada masul ulang. Ada tene rasa bebas lah. Wong baru bolone kene kok. Mak merah rasa-rasan kok nggih? Nggih. Gak cuma rasa-rasen kok mau kuwi gak tau mangan kuwi. Lah iya. Kon mangan angel kuwi. Boleh iki rokoke
76 ya. Warek terus rokok 76. Lagi masa rokok. Lah nggih. Sapine diopeni Nangale ra umum ya. rogone gak di openi mangke seruduk sapi. Omah gereja kuwi Pak. Oh, Lah rezeku. kita setel borosan ta ben mongan mangane. Bengungan anu. Wirid ketno ben duwe terus. Tak setel boros ya. Sering ngarit mecal mriki niku. Oh, udah ngajengan mriku. Nggih. Bulan. Sampeyan sing ngeteni sapa to, Nak? Lali. Nah, sing ngeteni sapa nakremimu? Sing nakremi sing ngeteni sapa, Mu? Ya, apa mah? Ilang kok gregese. Nggih. Longgar madarane. Nggih, sabar. Pun. Nah, enggak usah. Jalur ae. Sampe tes ya. Oh, tes iki Murah ora kok. sudah. Ngono bangun. Wah, aku ngitung dosa. Sing tuwek takku gak. Sing tak ngene. Oh, Kamu ya. Lah ya wae tadi ini ya. Awet sama Aku wae. ora mandek nama yo ra gelem. Untuk wae ra senenge kowe kegiatan. Ibaratnya saya SD pamutok karene. longgar kok. Karo Mas Gondro karene. Mas Gondro kan ngono. Sesek. Mas Bro, kan tak bisa